Nyapa to? Turu ae. Gugah sing penak ngono lho, brag-brog. Pamangku amoh engko. Dolan bengi mulih isuk. Wong penggane mangan turu. Mesti rewel. Apa pangan apa saiki? Aku rung masak, mak rung masak. Terus nyapa, aku mbok gugah nyapa ngaku isih ngantuk. Kono lah metu saya kono beras tak kadangne. Nah, senengamu roti, gelem ora? Senengamu iki. Yo ngono misale gugah sing penak aku isih ngantuk kok Turu neh, nek ngantuk. Apa jenenge sugih tekan ndi dalane rezeki? Ya rezeki ya sapa ngerti enak ae kok. Wong kok yo. Enak-enak tak usaha kuwi. Kon di dalane rezeki. Apa jagane turu iki terus rezeki terus. Tangi awan iku rezekimu dicucuk pitik. Yo kok pitik tak tutule pitike ben rezekine ning aku neh. Kandhani Mas, timbaweli.